Wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran saqiyan. Ya, menung saurip arep barokah nomor 3 gawe bagus karo wong tua. Emut-emut aja sembrana karo wong wong tua wis rekasa apa meneh wong wadon. Piye sih? Kena ora kenal banget mas. Ini ora tahu-tahu yang lemes banget. Patang puluh dina banyu, patang puluh dina maling dadi getih, patang puluh dina maning dadi daging, patang puluh satus roh puluh dina pada karo patang bulan roh suci lebokakan kemuling andung rekasa lebong tua menajar pada sembrana karo bong patang bulan. Mana pak? Pak? Iya mana cokan di? Kepriye? Pedutan mendi maring temen wis ananya wane bekat beres gigi itu nih rezeki nih aja nih kipat nih ngamal nih penggawe aneh sakion sang itu beca silakan nih umur pertanggungan ditulis wong jawab gawe ngak gawe selamatan ngupati anak orang kene konten ngupati ngapa mboten ya sebab ditulis patang per umur patang bis 5 bulan 6 bulan jadi bocah wahun dikon insya numin ajal menungsa didadakan karo Allah singkat 6 bulan jadi bocah tapi esi lemes 7 bulan wis akas sirai nandur bokongnya nangisor kaya bayi jagong saking akasnya bayi 7 bulan jungkir jungkir bahasa Arabe kabun wong Jawa ngomong kabun orang luwes keba luwes saya ngomong ting keban tadi selamatan 7 bulan jenere selamatan jungkiran. Iya, sama bulan jungkir. Jungkirnya rong bulan. Mana pak? Iya. Jangkol. Jangkol. Iya. Ngenti. Insur. Perbabaran. Betulnya ini. Buri ke priye. Kepelanyas. Betulnya. Muntir-muntir. Pon ngapa? Marane gak cukup. Apa ya? Marane gak cukup banyak. Abi udan. Pas anak lahir. Gak dukun teka. Gak pakai siti mengguri. Wajah apa apa pas om di rumah nak apa? Bes rumah nambah. Fokusan. Pangan sini telancip. Diganjel. Bes rumah nambah lahir borong. Lawang selekring di lengan ini nyunyu. Bisa lemani mbak lahir borong. Bisa mani bokono kadrokan duderi. Bayi lahir toh pati nyawa taruhane. Iya ora? Nggih. Mula jabatan sembrana karo wong. Saking larane babaran. Nanya iki iya. Kepriye? Lara banget. Lara? Iya. Dan terus? Kalau wis mana bisa baik. Ora pindah-pindah yuk. Muris, jadi baik. Nggak pusing lara. Nenek lara terus ke priye? Nek bapak ketok baik. Kowe pani temen karo wong lanang. Nek kucing lara. Nek wong bungi tak ketok baik. Dasar wong lanang pinter ngomong wong wadon pengi-pengi bapaknya demek kampret. Nek kampret kan ireng. Gedene sejempol sikil. Nek dibuntel nganggo moripo cucuke ora dibuntel kan padha karo nenika. Baru si Wadon diguga, gendong bus ngetrok. Apa itu ngetrok pak? Ya temenan kau jaren ulara. Apa lara banget? Ulara nepol. Nanti jal. Wis tak buntel mori, orang ketia pangpret. Barang wis anaknya gede, kono di adik, kono di adik. Bu, jenengnya ora di adik. Bu, jenengnya ora di adik. Ibunya jawab nang ati. Aduh, ini bapaknya mesti ngetrok sih. Nah terus ibunya bengi-bengi turu mapan matur mapan turu karo bapake. Pak. Piye? Sitin jan adik. Kepriye?
jeneng jaluk adik. Lha sing kepriye? Lembong nek bapak wis metro. Oh, iki wis lawas kan wis trukul. Saking pintere wong lanang ngomong bojo wadon. Lah ye lahir sempurna urung gak dosa. Nggih napa nggih? Kulane nek ora dosa nyenengi timbang nguyu ngalem. Alhamdulillah ngirim bagian. Lah ye suci urung ana untune nguyu luwes. Beda pake-pake dosa leaket untune ompong. Nguyu pitik indungnya. Bayi baru beli saking apa saya nangis. Ibunya ngomong, Pak Rik amat tuh bayi nangis terus. Nang jabat kan saya tarik amat tuh udah. Diubungi umain. Ibu amat tuh udah model-model. Pitik pada terok abe. Ibunya ketika ngomong kan amat tuh udah malah muda. Aja sembrana karo wong tua, aja sembrana karo wong tua. Ning katokaken bayi topati nyawa taruhane. Iya apa ora? Nggih, aja sembrana karo wong tua men uripe barok. Ya. Nek wong tuane ese urip dikirim kulhu, sekul karo tahu. Nek den duwit dikirim kulhu, sekul tahu karo iwak. Nek wis mati dikirim kulhu Allahu. Aha. Kullahuma qawlan kariman. Wis sing nomor 4 wong urip arep berkah uripe walan ya jangan dijabaron sakia wong urip aja sombong emut nyawa silian banda titipan urip hanya sementara. Moga-moga sing pada selamat kabeh. Aja ngantek nang penyakit ati. Apa? Penyakit ati. Penyakit ati apa? Sumbre asline telur. Sumbre malapetaka asline telur. Sombong, rakus, drengki. Sombong, rakus, drengki.